saksangan aris kang ibu angalap dinar tumuli dinaikkan sajaroning kundang serta sidungan paranti dinaikkan ing cacang lekan miragang putra ingkang ibu arisamungus arum datang ingkang siwi aduh anak isun atma jiwa mung sirang gusti terane netra sibia dadi gagantining ati. Masya Allah. Gusti ing wawakas isun homa sira aja lali den bisa mawisalira aja ngagungakeun diri lan pacuan linyok sira kasangiting sukmanjati Syekh Abdul Qadir Amantul Kadisaria anu kami Masya Allah. Tingaras pada rena ibu kaula pamit kang ibu Angaras pasurya musatamu tangis Ya Gusti anak ingsun sun titipakan ing widi Syekh Abdul Qadir Amadar sila lampahi ariri angangge kawaca tambang susah hing nalapi dingin ingkang ibu atur pungkur angan terjawini kori laris lampahe kang putra kang ibu atuning liri tanpa gatinungaken ninggal rasa ngalane kang bibi Syekh Abdul Qadir pansampun asru lampahe tumuli kapanggilawan kopilah punika kang tinuturi arsa ingkang praja Baghdad kopilah kang tinut wingking nuwusan mali kang ibu kaulanita dening parigalis sapanira kang putra anu sajarani kabdi saksana salin kang warna pujat nilasing awingin Abu sajaroning kolbu datang kawadaning lati ing
penyanan isun ora ningali maring rung saking wadanan isun tekang dina kang akhir Nangana beli kang ibu kalintang dening ungusan Se Abdul Qadir was parangkai desa Hamdan adikan Se Abdul Qadir mangkana isun tuminggal di arah-arah sawiji mangkana isun tetemu lawan wong kang nunggang wiji wong lanang ake sawida kabeh iku suntingali pada ambegal kopilah uni ingkang suntuturi Sakehe kopilan sampun artane sadaya enting miwadagangan pisan sakabeh datang jerohe dening sablusa dening begang kang sawindang kang saminunggang turange Rabbani wal arifi somanani